Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun ay hadhi faidatun. Yajuzu wenang boleh lizauji kadhe wong lanang apa ayyadriba yen to mukul sapa zauj, mukul temen dong, zaujatahu ing bojo wadone zauj ala tarki zinati ngatasé tinggal pepaes wa huwa hale utawi zauj iku yuridu ngarepake sapa zauj ha ing zina. Dikena boleh bagi suami memukul, lagi mukul sing ora nglarakake merak dadi KDRT, mukul istrine karena meninggalkan dandan padahal suami menginginkan, kon macak ora gelem, ya ki suami boleh mentung. Lah mentung tapi aja nganggo kayu, nganggo ning karo gagang. Oh iya. Apa iya? Ya kembiyen ngaji karo Wahyu Mukhlas ngono. No wedok bojo rewel-rewel, pentung, pentunge nganggo gagang. Oh iya. Saudara Muhammad. Wa tarkul ijabah ninggal ijabah diundang, diundang bojone ra gelem. Al ilal firasi maring peturon atau kasur, dijak kumpul ning kasur ra gelem. Iki yo zauj boleh memukul. Jenengan ndak kerjakan ki? Tak aku keparing bocah ya, Pak. Wa yadriba lan utawa mukul sapa zada ing zaujah. Al khuruji ngatasé metu minal manzil saking omah bi ghairi idni klan tanpa izine zauj. Wong wadon metu omah ora kandha, iki wong lanang kena jewer. Istilah teng mriki kena mentung, tapi mentung sing tidak menyakitkan, ora ndadekke luka. Wis pentung karo kasih sayang ngono ya. Wa ala dzarbiha lan ngatasi oleh mukule zaujah al walada ing anak alladzi kang layak kilu kang durung diakal, irung pinter sapa walad inda bukaihi ing dalem nalikane nangise walad. Ana bojo njewer anake nganti nangis, wong anake urung pati pinter dijer nangis, bapak iki kudu mbela anake kena njewer bojone. Au ala satmi ajnabin utawa ngatasé misuh wong liya. Ana bojo misuh-misuh wong liya ki ya bojo lanang kedah ngilekke njewer. Wa ala tamziki thiyabi zauji lan ing ngatasé oleh nyuwek pakaiane bojo lanang. Wong wedok wani nyuwek ngrusak pakaiane bojo lanang, iki wong lanang mau ya juzu li zauj ayat riba. Kena mentung, kena mukul tapi sing ora nglarakake. Mentunge nganggo apa kono? Terserah. Nganggo irung atau nganggo nah. Wa akhdhu lihiyati lan nyekel jenggote zauj. Iki malah jenggote apa? Bojo lanang ditarik. Nah, bojo lanang kena njewer. Wa qaluha lan oleh ngucap zaujah lahu maring zauj ngundang bojone ya himaru himar, bojone diundang himar. Ya bali tuh wong bodoh. Oh iki yo boleh bagi laki-laki untuk memukul istrinya. Iki kurang ajar bojone ngundang bojo wadon ngundang bojo lanang kok ya himar ya balit ya wong sing bodoh wong sing dedel. Iki bojo lanangmu kena mentung bojo wadon. Wallah.